Oke, sip. Niku nek kok kedah dikencok, Pak? Nggih. Nah, ditumpuk-tumpuk kok. Iya, Bang. Blak. Blak, Mas. Sare iki mantep, Mas. Iki namine napa, Pak? Namine Batu Alam. Batu Alam. Sarane masang Batu Alam. Aman batu. Senin tangan ya akeh. Saman. Kembali zaman batu. Kerajaan. Ya nggone Pak. Almarhum Mbah Yono ya kula ya ngerjani teng mriko. Mbah Yono. Mbah Yono omongi almarhum. Mantan. Kuwi ya iki poso-poso timbange ora ceramah. Nah, nggih malah kersane gaya kok. Kul kembali ke laptop. Jadi kembali ke batu. Batu. Jauh TK Bayangkari, Bayangkari ayo aku Mas Ayi. Sama rumah lagi. Taman nih Ayi. Nih kita? G, Bayangkara, oh. Bayangkari. G. Sing enek mejiti, enek anune, ngole. Iya tapi yo bersih lho wong jang anune ning internet ono kuwi gambar yang kuwi. Nek kantor pos, kantor polisi ne. Ning kuwi dinas tata kota nek no. Iya, Pak. Nang ngarep dinas tata kota. Ya wis sing ditokke tukange loro lho ansinan iki nyang anu Pak polisi kuwi. Sing seksi pembangunan. Masalah. Lah aku sing garap paping anu samsat kuwi geret nang rono. Ya Pak Kur samsat. Pengawas ki edone nganu kae lho. Gawe pengawas pengawas. Oh, bangunan ki ambruke nyang samping.
Wih, mesti yang samping. Iya, sarjana teknik kabe. ST, ST. Eh, kaya lo nih anu. Sing ning gor kae lho. Sing jek dinggoni pariwisata nggih, Men. Ana ning gor. Oh, yae aku pas ning ngono ta. Lah ora mungkin, Mas. Enek Mas sing ora anu, ora nyamping. Kok oh iya. Contohe koyo ning Amerika Serikat kae sing anu. Kan ambles nyasar aku ngono. Ora mau ora ning samping lah anu. Aku elok nganggu kimia si anu nih si pengawasi lihat si pengawasi kafe bangunan si ngabruk nyamping ngomai wa anu anu Mas kan yo wonten nih ku ternyata yo ablong ablong ambles yang setor belungan itu hehehe berarti ini apri bisa fisik konconnya apri yo yo wong ngono iku kan teori. Panye prate laseran yo ucul kabeh. Tapi hitung-hitungane nggih jek kok. Oh nggih, hitung-hitungane. Kagawutane. Wis pake hitung-hitungan kuwi, iya Pak yo. Thank you. Kau enak dewi. Kalau kantorannya tak kau dewi sama kau tak lah. Pari asma Pak Sinter Pak Jenen. Pak Suwarno, Pak Sargen. Dalamnya pun di. Sargen Suwarno. Dalamnya. Cang saya mas bimbing. Nek Pak E. Ada anu, gantung. Sargen Minara menawi ya sargen iki celuk-celukane anu hari sehari-hari. Tapi ya dong ning Unmuh ya, Unmuh. Ya anu apa iku Suwarno. Si wong kampung iki ra roh Suwarno, ra roh. Tapi kenapa anu sama kuliah nih rah hahaha nah aku yuk anu Mas nggih opo iku aku ada-ada nak ngojek ning anu kuwi sore nek kerjana ning anu pengadilan agama kuwi Mas nggih dhisik dong kuwi dong zaman-zaman aku sik ning kuwi ngarep Bank Jatim zaman dhisik kuwi sing ngarep kantor polisi kuwi lho Mas. Kayak rodok ngidul kuwi dhisik kan pengadilan agama sing anu cedhak hikmah kuwi lho. Oh nggih nggih. Dadi aku kuwi yo wis anu sepi enek wong awani anu lali si rondo ki ora nggo wis saksi kan ngono to. Ya wis terpaksa aku wis anu ae dimimingi dhuwit 100 selang pokoknya anu satu tangan rokok mangi kuat tangan tidak lah kiar ya enak tau kiar emang kata ya Mas tapi aku disumpah karena anu ya aku rotok deg karena kita beli gua enak ya aduh rondonya aja nama botri Pak yo aduh aja lumayan oh gede dungur ngono kuwi ya tak moco anu ne Mas. Berkas-berkas sing ngono kuwi pengaduan ngono Mas. Nggih. Kuwi tak wapal iki engko aku no masih ora ditakoni blekak-blekuk iku mesti dikon metu aku. Ya akhirnya ya alhamdulillah lancar Mas. Untuk dhuwit 100 pertanyaan kur piro 6 pertanyaan. Oh, wis kene nah yo ngono. Tonggo kuwi kurang umur. Nggih. Anu apa nikah kurang umur ngono Mas? Nggih. Ya sidang yo nah. Dispensasi anu nggih.
Oh iya, aku yes, oke. Okay. Mengapa? Kok bisa seperti ini? Ayo, gimana saksi kok bisa sampai seperti ini? Ya, anu Pak, itu ya karena HP dan karena iblis aku ngomongin kau yang wedok ini yang anu hakim wedok ini jeki ini tapi pun anu bobot pun anu pun entah wis kawan wulan bobot